yen diutur ngelantur ngrusake ati ora usah sedih Mas nadyan iki MC-ne double ning Pak Dalono kuwi wicaksana lire piye diajeng lire iki mungkin anggarane ora nganggo Gilang Sanjaya iki ora melu tratak kono iki wong seketane iki MC-ne iki penyaine iki paragone iki lah kok cenguke iki teko aku niki mula wicaksana Pak Dalono nyewa tratak bonus MC ngono tenan jeneng ora ben-ben Sida Mukti pokoke iki melayani segala macam alat pesta pernikahan pesta kaya ana tratak ana dekorasi Natyan wasapata tresnamu lontor ngoncap ora Kang Mas tresnaku ora bakal luntur tiwas andadawa lara sing tak jaluk aja luntur atimu sebab yen to nganti luntur katresnanmu mengkone gawe gelane wong akeh ora Kakang Mas nang ngendi nggonku golek aku ngerti kok karepmu lah marai nyerek-nyerek aku nyanyi iki uga kae to ngono ya Dek mendo dirupapi nggih Dek kok Dik lah kancaku kancaku Facebookan iki gimana oh jare kanca Facebook kanca Facebook Dek kita bareng Facebook malah aku serik karo Pak Sukadi lah ngapa aku ngene ngemesok ngepit dhewe tinggal lunga wong jam 3 ngepit dhewe berarti barenge ra entuk Pak Sukadi sing ndi Sukadi kacok muri ke lho oh Pak Sukadi ning loro iya master ketoprak jian hebat dimasukin ya Mas oke neng ngendi nggonku goleki otak-otak kepengin ketemu iya setian ada kabarani iya Apa nduk? Sida Mukti ki cerak karo omahku lho Mas. Oh, ta? Ning aku gek pisan iki melu Sida Mukti ki. Yo jenenge iki. Lah Kang Pratobi. Ora kok mergo pilih-pilih ki ora. Ning gandeng
Pak Pas Kaji barengi, Mas. karo sliramu kuwi cedhak. Dadi Iya. bendina petruk, bendina krungu suarane dadi pengen ganti rasa. Ora le kuwi. Barengi Pak Kang Mas. Dalono wis mak kondor aku kok niken mboten tau nderek Sida Mukti to. Mumet kok Mas ngejob niken niku. Lho, mumete Bayare mesti dijaluk dhisik kok Mas. Keporo apa tak congke kok ya. Ya Mas, anggere pas paring dawuh mesti kok ra iso ngono. tenan kok. Aku ya wiyata bakti kok. Lah iya, wis kowe melu aku. Aku gak bisa niki. Aku ya. Dimasukin ya, Mas. Oke lah kalau begitu. Kaya ngene lala konku biyen ngapa kok yen pancen dipisah Mas Sumiran. Apa nduk? Dhewe bar sowan kok Gunungan Kidul to. Lah, nggih Pak nggih. Wah jan iki ya Gunungan Lor. Gunungan Lor. Kono ki ketoprak ya hebat nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Nggih, wah. Asli kula ndangkal kula mriki, Pak. Nggih. Nggih, menika ingkang asring dumugi wonten ing Laladan Selo, Gunungan, Nggih. Jeruk, Asli kula mriki, Gondang menika lah aslinipun mriki. Sing arep dhewe, oh alah kene to. Oh, alah jebule cah kene to kuwi. Nggih. Sugeng dalu Pak Erik Darmadi wilujeng lenggahipun. Bapak Kepala Desa Sukorjo. Ji. Aku nek Pak Lurahne apal aku matane. Nggih, apal sok maringi masalahe. Kaya ngene lelakonku. Kembaranku ki jerdada wae Mas. Sapa? Lah kae. Halo, Bala. Lek Tarni to. Oh, lah nek iki pancen jeneng Jan. Jerdada terus ketemu lho kan. Malah